Saya kira nyungus lagi sergap teman karo Gusti Allah ya teng. Iya. Nyungus lagi sergap karo nembah karo Gusti Allah sembahyang subuh petak pun juli lima rakaat. Oh. Ora oleh goblok. Primen. Malah ngawak masa subuh lima rakaat. Ora kowe masalah Muhammadiyah karo NU primen. Bisa rebutan doa kunut primen. Lah wong NU-ne ya goblok Muhammadiyah ya tolol. Dongang kok ribut-ribut. Bayang 11 ya ora apa-apa, sembayang 13 ya monggo sing penting sih sembayang. Sing urung gelem sembayang yu dijak bareng-bareng aja. Kene panyembah karo Gusti Allah pecicilan. Trawe ka 11. Sing 11 trawe ka 21 yu. Setan kowe peti. Mulai masuk ning kene hawa kowe mau hawa nafsu marakna ora apik sembayang tapi marakna ora apik ana fawailul lil musallina alladzina hum an salatihim sahun kaya ku sembayang sing bener jare pengen slumet slamet kok slumet ilate cerapang dari ngomong ya ada tengok elak ketemu gula ya tak ilat kok langsung modar kaya kuwe kan Hudalinas citakan Quran kowe citakan. Arane wong sing mengsol berarti kowe dudu citakane sing salah sing gawe. Wis gane sing gawe. Sampeyan tau wayang Betara Guru mleh. Weruh, bagus apa ora? Rajane wong bagus. Nah, Dewi Ciptanana ayu mleh. Ayu. Betara Gurune bagus, Dewi Ciptananane ayu. Carane gawe ora apik, lahir anake Betara Kala buta sing medeni. Kaya kowe dadi nggarap wong wadon kaya kudu ana tata carane. Warai tem. Dimen? Warai. Warai yo. Kanti warai. Ya iyalah. Praktekna. Ilmu soalnya. Angger kon pengin duwe anak lanang. Iya. Munggah sikil tengen maca bismillah ya. Iya. Iya, anak wadon sih pimpin. Anak wadon munggah sikil ki wae. Oh, kaya kowe. Iya. Lah misale nyong mesti pengin durung duwe anak lho. Ya jadi pangklok kena. Dasar ya paham ya wis jadi jari papa ini nyong okay. Susmono angger bisa angger pengetok kena kue kudu salawatan iya ya ente bisa kesazaban sukmane kanjeng Nabi Mekamet Muhammad Mekamet ya wong kunas ya wong kunas kaya kon mana pan makat kerja ya macane semilah ish ini orangnya surat petekah ya ya canggeme ta ngomongnya kayak gue tapi hati nih jalanannya temenannya ya Gusti Allah kan orang pan cerita ilmu nih orang pan cerita fasih orang pan cerita apal Quran nih liabluwakum ayukum ahsanu amala kon wayung pinter temen sih teng yang bisa nih mungkin kayak gini dok iya menanya dalangar pinter ngaji ya kayak kaya puasa lah ke dalang bayu ya karena yang bisa melu ngaji ya orang kita memang ibu mboran tuh rahli alhamdulillah kena gue bayar fitra kayak gitu ya sementing disyukuri ya dari itu ya kacang-kacang nyong dalang gak bayar pada melu mas dos aku melu ngaji alhamdulillah kelompok wayang santri besok yakin temenan wis pokoknya tak pikirin temen iki grup piye lah ya, Mas Nardi ya napa ya tak cecek remo besok anger kampanye apa digedekaken menjadi tim satu kesatuan ini orang usah nangkap sih pas apa ya bleh iya tenang bae Mas Dedi ini perangkat untuk kampanye Mas Dedi jadi bupati mulane mulane is kon ge pi lho Quran kuwi citakane hudalina sineng kono wabayinati minal huda wal petunjuk bagi manusia ya juga kanggo gawe mbek takaken Quran kuwi nggo ngetes kae wong ilmune pinter kaya kae akhlake prime paham pinter ta kalah karo setan no ana wong maning ge tak ngen ayat kursi tak tulis nang tempelan nang tembok malah setane luwi apel kurang alip lam kae
setane malah sing nuduna. Iya, setan kowe apal Quran, cuma sayange setan orang ngamalaken Quran. Pada bae wong ahli hukum tapi orang ngamalaken ahli hukum malah ngenggok-ngenggokna hukum. Nuduh-nuduhaken keh sing korupsi ora dihukum, keh sing korupsi ora dihukum, keh sing korupsi ora dihukum, prengasane.